Huk ilahing Huk ilahing awing namastu menawa sidam awing namastu silat mringguang jagat karana siran tondo kawe sisaning bisono Sora sinawung lawan mila pestu masih lestantun lampahing Buddha jirantur tutur katelo tula-tulat mrelap den paradya menurut sutong papa paraming neskara karena gya tuming jaman purwa Wene suda traingkang dina madama pinardi tameng lalata mangga tekap wasalaning gopita taun renggeng pralambang matumpa-tumpa marma panggeng panggunggung sang murekata Nggih negari pundita ingkang kaeka adi dasa purwa eka marang sawiji adi linuwih dasa 10 purwa marang wiwitan Senadyan kathah titahing dewa ingkang sinungga ing pratiwi kinasonganing akasa kinapiting samudra Raja Samyanggana raras nanging datan kadya ingkang ginuping dalu samangke yakti ingkang sinebat gumlaring padukuhan Karang Kadempel ya ing Karang Tumaritis ya ing Lapis Ireng pramila winastan Karang Kadempel awit duka ingkang kasinungan bumi subur sugih uluwetu pala gumandul pala kasimpar pala kapendhem pala wija satemah gesangi jalma sadusun sinebat Karang Tumaritis karana keng toya pancuran kang tinalangan mijil saking sendang Myang Traga sinebat Lapis Ireng krana tengahing padukan tinangaran wit klampis ingkang cemeng kulusipun dasare papan miring winar Raden winangun padukuhan wijangang marga-marga manghayat minggahing gunung kanan kiringing marga kang katingal hamung gumlaring pasabenan dalah pategalan senadyan amung parigaga warijata sukanandi dudha ngasak Myang Randa menter parandene ketinggal sarwi nang semake panjenengan wis dukap panen wahing dami wis katon padha tumungkul kuning gumiring kadya kencana sinangling katiuping maruta lembak yayah ombaing samudra sinawung swaraning Narakisma kang samya anggusah getak peksi kaya gamelan kethok-kethok pyok surak kepyak kang tanpa gending aglaring pategalan datan kujiwa katingal jagung pohong lombok terong robyong-robyong kacang ijo royo-royo kuwi kepilih sak kendi-kendi katemping samirana gegodhongane katon ruwe-ruwe kaya ngampirake kang lagya lumaksana sangsaya hamewahi seming swasana garaping amung kisma ngulah pasiten datan atilar wewaton ing kaendahan tuwin kesarasan saubenging saben wisma tinanduran sesekaran ingkang mawarni-warni indah lamun dinulu wangi lamun ginanda mawar melati ceprok piring arum dalu lunging gadung malengkung katiuping marutamanda saben wisma kandhanging Rajakaya tetela hamewahi endahing bali griya turta datang tilar wewatoning kasarasan ilining toya sendang tinalangan anjok ing pasiraman kakucahe naratas pasabenan jajan jangkep angrenggani endahing padukuhan peksi podang kumandang haliledang mencok panging ketapang
Drekuku manggut-manggut ing widuku peksi jalak lunjak-lunjak ajak-ajak marang peksi prenjak kaya wis sajak kencan semayan marang peksi bayan bedet-bedet pating jaruwit datan kantun peksi kang alit-alit bangsane pipit rang-urangan sedaya sami sigrak semarak girangan tanpa sumelang ing madare padukan wonten wisma adapur limasan sirap sepuh kanggo sirep singep kayu sengon rusak umur gebya gedhek linabur gamping lah sinantawa ingkang lenggah ing wisma karang kadempel tanasane semuhung tetungguling padukan karang kadempel ya pamonging para Pandhawa ya satria tuhu bekti marang dharma yakti apa wangi Kyai Lurah Semar Nayantaka Badranaya Saronsari Duda marang munung ya sang Jurudyah Pura Prasanta Jagan Semara Santa wong boga sampir boga jati ya sang Ismaya Semar tegese wis datan kasamaran saliring kahanan ingkang gumelar lan ingkang durung gumelar Nayantaka Naya ulat Antakapati yen menuju weteng atine ulate Semar kaya wong mati Badranaya Badra rembulan Naya ulat yen menuju karenan penggalihe ulate Semar yayah wulan dadari Saronsari tegese sakpari polahe tansah nang semake Norasaru Malasari Duda manang munung wujude Kyai Semar tansah ngewohake yen diarani lanang mongko kopek yen wadon kok rerawisan Jurudyah Punta Prasanta tegese pamonging para satriya kang anggaya kautaman Janggan Semara Santa dadi gurune saben wong kang gegulang tapa brata sabar lila legawa Ismaya tegese minangka pepenget dumadining Ismaya do inguni saking ismuning cahya weninging gesang Kyai Lurah Semar nindakake darmaning pamong awit dasar wibawa santosa wicaksana lan prasaja pramila datan momokal lamun Kyai Semar senadyan amung derajate ngaceplik nanging menang sinebat sang pamong agung sinuyudan dening para kawula turta cinaket dening Sri Naranada Persasa dewa pengawak menungsa kang umur dewa inggih sinebat pusaka bisa kandha jimat kang bisa ngucap Sakti sinten ingkang cecaketan kalian Kyai Semar kinodrat kang lali dadi eling kang luput dadi bener nalika semana nuju risa juga ing wanci enjang tabuh sadosa Kyai Semar kepareng lenggah ing griya ngajeng lenggah ing bangku panjang katinggal delek-delek datan mubah datan musik panyayah Tugu Sinokarto dadasa kala kagiate kalih do pinampi rawuhipun Piyai Gung nenggih Nalendra ing Amarta Prabu Puntadewa ya Prabu Darma Kusuma ingkang sesarangan kalian nata ing Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna ugi datan kantun satriya ing Jodipati miwah satriya ing Madukara nggih Raden Arya Werkudara miwah Raden Harjuna ya Raden Janaka pramila daya-daya den acarani dadi mangkono pangodas marang indra ingkang dereng kababaring lesan
Sritinon ing wase akan busana maneka arna Puspiteng udana miang pancerah sarana ranggeng maneh Narawata ana Obro Prabanyo kang sumirat yaring deca lewat leraki lat sisiring dadet wimbo kekondom ingin katiuping samirana mandra sabaran mangambar kungas ngepeke madyaning paseakan tandya Blegagak ugag sadulita mulane kok prenjake padha ngandar jagone padha tarung jebul karang kadempel kerawan para priyagung para her-her sinuwun ngamarta sasamunipun lenggah kanthi prayogi kula ngaturaken pambagya panakrami sami wilujeng sinuwun. Iya Kakang Semar, mundi pangestune Kakang Nayantaka praptakoning karang kadempel lulus raharja ora ana alangan suwiji apa. Mung wae salam taklimku katur Kakang Semar.
Inggih syukur yen mangke wilujeng syukur. Lan ngendika ngaturke salam taklim kula tampi nanging dawa sami-sami. Sinuwun Dwarawati ugi sami wilujeng to. Nyang sukma jagat majole nuwih. Ya pamujine Kakang Semar mangga Basuki praptakoning Karang Kadempel kene Kakang Semar. Nggih, syukur menawi ngaten. Dipun prayogakaken sinuwun, ya. Kaya wis ora kurang prayoga Kakang Semar. Semanten ugi Ndara Werkudara lan Ndara Janaka dipun skecahaken anggenipun pinarak lenggang ngeten. Wah, Yo Semar wis ora kaya kurang prayoga. Iya Kakang Semar wis kaya ora kurang prayoga. Nggih syukur menawi ngaten. Sinuwun. Persasat Karang Kadempel kados dene kejugrukan Wukir Sari kelepaning samudra madu. Inggih awit rawuhipun jangandika sedaya nanging kepareng kula lajeng cumadung dawuh wonten wigatos ingkang kados pundi dene sami kepareng rawuh wonten sudung kula mriki. Sun mongko yen kula waspadake kok semunipun nembe nandhang pepeteng niki wonten napa sinuwun wonten napa? Prayogi lajeng kababarna Kakang Semar. Aku kepareng matur nanging yen ana luputku sing gedhe pangapuramu ya Kakang Semar. Nggih. Ponto mangsir nake raos wigih ringa-ringa. Lan kula aturi radi majeng lenggahipun kersanipun kula saged mijang satala-tala anggen kula nampi pengendikane jangandika sinuwun. Anjra ingkang puspita rup kasiring samira nomre sekar kadup ko ngas kadanyo maweh raras retnaning dia Kyai wis kundang kaloka ento negara Ngamarta munu bumi ingkang subur, bumi ingkang loh jinawi ya merga sida ingkang subur kuwi temah dayani para kawula uripe sarwa kepenak adoh saka kasangsaran nanging Kakang kena ngapa ing ngri kalenggan iki malah tiba kosok balene. Ngamarta kang maune tentrem saiki malah dadi tintrim. Ngamarta ingkang kondang nanging saiki malah kebak penandang. Kakang Semar mongko saperangan gedhe para warga Ngamarta kuwi uripe kanthi srana olah tetanen. Garap bumi, garuluku nandur pari palawija lan sak manunggalane. Ingkang dayane bisa murakapi tumrap bebrayan gung. Nanging Kakang Semar
kalenggan iki Indraprastha kebak ingreh prihatin lan penandang. Para among tani padha njerit reriyungan merga wis wola-wali gagar wigar anggone padha panen. Kyai Maragage paringa dawuh Pandhawa lan kawula Ngamarta kuwi sejatine duwe kaluputan apa Kakang Semar. Nggih. Pundarwaca anggen. Kula nampi pangandika paduka. Nanging mangke riyin nuwun sewu. Pandhawa niku rak nggih wonten sing momong to. Nggih menika Sinuwun Darawati kok mboten nyuwun prisa dhateng Sinuwun Kresna. Kok malah lajeng pasrah dhateng kula. Niku napa mboten klintu Sinuwun? Monggo Sinuwun Kresna niku nalendra ingkang titis sing pamawas Kakang Semar. Aja klereng anarka kaya sing wis-wis. Saektine Rata Ndwarawati kalah pertitis kelawan Kakang Semar. Mula Kresna Nyai Puntos Kadang banjur lumarap ning Karang Kadempel iki supaya nyadong dawuh pengendikane Kakang Semar. Uga nyadong pitutur luhur ing pangajap. Bisa ambabar kanugrahan kang gedhe tumrap Pandhawa lan migunani kanggo bebrayan gung. Mula Kresna uga nyadong dawuh Kakang Semar. Wah, Semar, aku uga nyadong pangandikamu Kakang Semar. Maragage paring pitutur Kakang Semar. Nggih. Rahning kula dipercaya kula tak matur. Ketang lungsu kula badhe nderek udo wanemu. Merga jane niki kula ibaratke kados dene suduk gunting tatu kalih krana menapa? Niki critane kula niku rak inggih gadah gegayuhan ajeng bangun desa. Tegese kula ajeng bangun wewengkon lan wewangunan sing wonten desa kula mriki. Lan kula pitados dika sedaya tartemtu ugi badhe paring pambiyantu lan nyengkuyung ning tumrap kula. Sing luwih wigati napa sing ajeng kula aturke niki mangke pengajap saged kinarya sangu supaya urip wonten ing Madyapada niki kebak katentreman ada seka memungsuhan lan tansah dicaketke dening sanak ruang mitra kawruh kersane rumaket leda seduluran matsinaman daya dinayan bantu binantu. Margi tumrap kula wong urip ning alam padang niki nek duwe mungsuh siji niku wis kakehan. Nek duwe sedulur 1000 niku rasane nggih isih kurang mawon. Mila jandika sedaya rawuh wonten mriki menika malah kaleresan. Pamrih dimen saya caket kalih para kawula lan niki minangka tandha manunggaling kawula kelawan Gusti. Lire para pangarsa pangembating prajaya tansah migatekke para kawulane. Tegese sing dhuwur ngerti sing neng isor. Sing neng sing tengandhap nggih sami mestuti sing dadi dawuhe. Lan sing darbe panguwasa ya aja sewenang-wenang margi. Panguwasa niku mboten dinggih nguasani. Ning panguwasa niku dinggih ngayomi. Pun yen antaraning pangarsa lan kawula niku padha manunggal sayek saeka praya negara bakal dadi kuat lan sentosa niku sinuwun. Iya Kakang, kabeh apa ingkang dadi dawuhe pengendikane Kakang Semar puntos sakadang pun tansah mestuti lan yen pancen Kakang Semar bakal bangun desa mesti wae puntos sakadang bakal sabiyantu Kakang Semar. Nadyan Kresna uga bakal mbiyantu Kakang Semar. Wah, aja iki. Yen ana pot krepotane, Werkudara uga saguh dadi tambak kanggo tombok. Nggih, matur nuwun. Matur nuwun. Dene paduka sedaya kersa sabiyantu anggen kula badhe bangun wewengkon. Lah sakniki babakan pengendikan lan pepeteng Jawandika kala wau. Ngaten nggih sinuwun. Janipun kula sampun grahita. Kula pun krasa yen ngamarta sakniki benten kalian ngamarta sing biyen. Dan
Kathahipun penandang para kawula ingkang kasangsayan menika kala wau inggih awit saking kawontenanipun bumi ingkang boten kuwawi lan boten purun babar dhateng wiji ngrembakaning tetanduran kangge srana sandang tedha tumrap sedaya para kawula tumrap sedaya para warga ing kukuhan negari Ngamarta. Temah bumine dadi cengkar lemahe dadi grasak. Para among tani nadyan padha tandur nanging nyatane gagar wigar wurung kababar. Lah niki Den, niki sing kedah ditaliti merga kabeh mestine wonten sebab musababe. Sebabe apa Kakang Semar? Gage tuturana. Kula tak matur ning ampun kaget, ampun kaget. Aduh kok sik keselambekan sik. Wis tuwa. Niku sedaya sebabe kalenggan niki Mbok Sri Kumaraning rejeki niku kesah. Kesah nilar negari Ngamarta niku sinuwun ingkang jalari negari Ngamarta kebaing reh prihatin lan penandang. Pepunden Bathari Sri Kumaraning rejeki murca saka negara Ngamarta Kakang Semar. Nggih menika leres. Sri lunga, Sri lunga. Monggo Bathari Sri niku dadi simboling buga, dadi simboling kemakmuran. Iya Kakang. Banjur apa sebabe Bathari Sri murca? Lah niku. Mbok menawi para kawula Ngamarta sami kelepian anggenipun sami ngaturaken panuwun dhateng Gusti ingkang Maha Nasa lantaran Mbok Sri sing wis dadi sarana kamulyan lan murahing sandang pangan tumrap warga agung Ngamarta. Mongko biyen Ngamarta niku bumi sing subur apa wae sing ditandur mesti dadi. Neng saiki malah dadi bumi sing cengkar grasak. Umpamane tetaneman ijo royo-royo neng wancine panen mesti dipangan ama. Merga nggih niku wau. Para kawula kelepian boten migatosaken dhateng buminipun, mula ora mokal nek Mbok Sri Kumaraning rejeki lajeng uncat. Ngaten nggih Den, ngaten. Bumi niku nadyan saben dina persasat didak-idak dening sadengah titah. Nanging bumi niku ugi dados sumber panguripan, murakapi sagung para titah. Kejaba bumi niki dadi papan panggonan lan ugi saben-saben ditanduri tetanduran ingkang migunani tumraping agesang. Nanging kala mangsane ingkang nenggoni lan ingkang nandur malah lali Purwoduksina. Kelepian nggone duwe rasa syukur lan rasa panuwun marang Gusti kang peparing. Nah, mula yen bebar panen niku ora ketang mung pisungsung wujude sedekah bumi, niku ugi pinangka wujud rasa panuwun lan ujube rasa syukur. Umpamane yen pakaryaning miyasa mina utawa nelayan, ya kudu dipisungsung sedekah jaladri lan malih niki ugi kalebet tata cara tilarane para leluhur. Nuwun sewu lho niki. Babakan iki mboten ngrembug bab kapercayan lho. Ning niki ngrembak bab budaya. Lah budaya niku napa? Budaya niku angen-angen ingkang babar kaendahan lan katentreman. Mila ampun ngantos dipun westani yen sing jenenge adat tradisi budaya kayata sedekah bumi, sedekah jaladri. Nyadranan rasulan merti desa majemukan niku diarani milar saka wewalering agama. Niku mboten niku. Ingkang dipun tindakake niku sing beda niku ingkang dipun ditindakake. Ngibarate wong mlaku sing dijangkah padha ya mung dalane wae sing beda. Sepisan malih niki budaya adat tradisi tilaraning nenek moyang sing kudu dilestarekake. Syukur-syukur yen adat tradisi budaya ngaten niki diadani saben warsa. Lah niku sinuwun niku. Mula pun to mang titeni mawon. Yen para kawula Ngamarta niku sami ninggalke rasa syukur, rasa panuwun marang Gusti, ninggalke adat lan budaya pun mang titeni mawon. Ora suwe maneh jagat Ngamarta badhe kukut niki mangke sinuwun. Sigra-sigra yen permana kanca Sikra ngraketa nawang sesangka
kang maro sing sam katri gumulung mangrempak katri gumulung mangrempak ing wadya kurta kuroreh kakiri-kiri kurta kuroreh kakiri-kiri gumregut magut mangajab. Oh, aduh kakang, banjur prayogane kepiye kakang? Murih pepunden Mbok Sri Dewaning buka enggal kundur ing Ngamarta. Ya Kakang Semar. Mongso borong iguh pertikele Kakang Semar. Wah, Semar. Piye supayane Mbok Sri enggal bali? Pun sinuwun. Sawetawis ngandika sedaya kula aturi lenggah rumiyin wonten bangkeran mriku. Mangke sedaya kula ingkang badhe budidaya mrih kunduring Betari Sri. Nanging sedaya mawon kula aturi suminggah rumiyin margi. Sajake niki karang kadempel lajeng wonten dayoh niki. Yen ngandika niki sami lenggah wonten mriki, mangke ndak malah gelo penggalih dayoh niki mangke. Iya Kakang. Aku tak nunut nelunggan ana mburi Kang. Nggih, monggo sami suminggah rumiyin slada teka niki dayohe. Bareng sinuwun Ngamarta, sinuwun Darawati do mesanggrah. Gareng Petruk Bagong mau kok do ora melu sowan dadi siji ning kene iki do ngopo? Lah nggih, Pak. Nek kula apa jenengane nek kula terus Petruk kalih Bagong niki wau melu sowan dadi siji teng mriki mangke ndak malah ganggu leda rembugan. Soale apa meneh ana Bagong nika, Pak. Wah nika nek ganggu jane ngedap-ngedapi. Saya meneh iki mau ana seneke engko Bagong sing nyolongi senek senengane. Munggah panggung sangu telu ngono kuwi. Wis kulino nek Bagong kuwi. Mulane niki wau terus do trima ning jaba, Pak. Ya apik kuwi apik. Apik ngono kuwi. Lah ning anu, Pak, apa jenengane?
Niki wau kula teng Jawi niku weruh Pendhita Durna kalih Patih Sengkuni kados ajeng rawuh mriki. Lah, rak tenan to. Ana dayoh tenan. Tenang Pak, santai-santai. Tenangkan pikiran, hati, harap tenang. Rada mencicil sithik tak dupake Pak, santai. Langsung tak sepak engko Pak saka mburi Pak. Santai wae Pak. Ya mengko dhisik. Sabar. Mula kowe saiki do pindah linggo ning mburi kene. Iki sajake daya wis arep teko. Ya siap aku tak pindah ning mburimu kono Pak. Jenongwati jagat kinari hamok mbak lumembak ombak ing samudra tambah kanggeng hai to dencengan blagagag ugag sadulita mel mulane kok tapirku udah muni-muni trenggilengku udah pencolat mulane kok kucingku udah bermain-main ngerti-ngerti sudongku kerawan piyai loro mangke riyin Begawan Durna saha Rekyana Patih Harya Sengkuni sasampunipun lenggah kanthi skeca sarawuh jengandika kula ngaturaken pambagya panakrami sami wilujeng rawuh mriki lole
Gathah blak kudu malu gembol sama rantai, hawalah. Alas dadi wono dadi alas. Alas dadi wono. Wono dadi alas. Dadi alas Krendayana. Terus dadi perumahan. Oh ya, Kakang Semar ya. Pamojene Kakang Badrana ya. Slamet praptakono kene. Ya Kakang, ya. Praptaku ya ora ana alangan suwiji apa. Nggih syukur. Syukur menawi ngaten. Dipun pregakaken lenggahipun. Oh ya. Nadyan jane iki ora kepenak ning ya kudu tak penak-penake. Mergo aku iki pendhitaning ratu. Oh, kulino lungguh ning kursi sofa. Kursi sing ana gabuse. Sing ana empuk-empuke. Lah kok barang tekan kene mung dilungguhke ning lincak. Lincake wis jebol separo ngene iki. Oh, iki marake gejepit. Nggih sak wonten nih. Semar kowe iki dadi punakawane Pandhawa. Neng seprana-seprene kok ya mung ngajek wae. Oh, nyatane omahmu ya isih kaya ngene iki wujute. Payonmu ya mung saka blarak. Lemah kene iki barang iki. Mesana iki joben neng iki lemah. Oh, ngono wae mung gur di keramik siji. Nggo nyetandarke sepeda listrik. Nggih kuwate namung tumbas setunggal e. Oh, Semar. Mulai ya di ngapuraken sendalku kepeksa kudu tanggo, mengko ndak masuk angin. Mergo ora kulino kena lemah. Ora kulino. Nggih mboten napa-napa. Truk, teko-teko wis legi to kae. Nak tendange wae apa? Engko sik urung dadi perkara e. Lah iya ana. Ning ya ora usah golek perkara nek iso. Ana aku ora golek perkara iki mengko ora lanjut lakone, Truk. Oh iya. Ha kandhane kok kowe iki wah bodoh banget kowe iki, Truk. Iki nek ora ana perkara ku lakone ora diteruske. Kok yo bar gara-gara bar limbukan ming mumet sirahe. Tak kandhani. Ya engko mengko sik. Nggih pun kajeng. Pancen kahanan kula nggih ngaten niki pakahanan kula niku. Nggih jupin meng setunggal ngaten niki kahanan kula. Neng kula nggih mboten nate ngresula, sing penting Bagas waras. Lah arep Bagas waras kepiye? Kepiye leh arep Bagas waras nek kaya ngene iki? Lah arep sehat kepiye? Omahmu wae ora pokro. Reget pelataranmu ya jembrong kaya ngono kuwi. Ngono wae. Kowe kok ya betah dadi punakawane para Pandhawa. Lah nek sekirane Pandhawa ki ora kuat bayar kowe, omong karo aku, omong. Omong karo aku mumpung bareng entuk amplopan. Nggih pun sak kersane sampean. Lah niki jane wonten wigati napa? Ngene Semar. Aku ya selawur ora betah kesuwen ana kene. Bakune praptakone karang kadempel kene mung pundi dawuh anak Prabu Duryudana. Reneng saiki negara Ngastina lagi ketaman pageblok Mayangkara sing lagi larang apa jenenge? Nek larang sandang ki ora. Merga negara Ngastina kuwi negara sing sugih. Negara sing sugih blegedu nyarane wae. Glodelaken panganggonku sarwa emas. Gladelan ki ali-aliku emas lho. Emas iki. Nggih. Untukku apa? Iki wis tak ganti perak karo emas kabeh. Ora mungkin growong. Nggih. Terus mbah jalarane iki apa? Kok dadi negara Ngastina iki kawulane akeh lelara, akeh rajapati bebasane sok lara sore tumekaning pati. Monggo pirang-pirang budidaya wis ditindakake, kelebune bali para pinter, para wikuwinasis supaya ngusadani rengkane praja. Parandene ora mendhaneng malah saya ngrebda. Lah, banjur anak Prabu Duryudana nampa wangsiting dewa. Negara Ngastina bakal uwal saka penandang waton ora ketang mung sedhela kudu mboyong Semar ning negara Ngastina. Nah, tekaku ana kene iki
Kedawan supaya boyong Semar. Nek jane aku ora percaya karo keluwane Semar ki apa ora percaya aku. Nek gandeng aku ki mung sademo didhawuhi, anane ya mung mangkat ngono wae. Wis ngono kuwi, mula. Ayo saiki gelem tak boyong nang negara Ngastina. Terus mulai sampun teng negara Ngastina niku pripun? Ya kudu gelem diboyong nang negara Ngastina. Gelem ora gelem kudu gelem. Iya Kakang Semar kuwi bener. Aku pinangka dadi seksi tama yen Kakang Durna iki kedawan supaya mboyong Kakang Semar. Mula yen pancen Kakang Semar ora kersa diboyong wis to. Arep ngarani bebana apa aja sumelang. Aja sumelang. Mesti bakal dituruti klebu anak-anakmu mengko ya bakal dimulyake. Semareko ten prayetno samulire seko bali kilar-kilar semedi ing tengah latar. Oh nggih nggih kula jane mboten kawratan yen ajeng diboyong ten Ngastina neng ampun sakniki margi niki kula tasih wonten ayahan minjang yen pun rampung ayahan kula purun diboyong. Lah terus rampunge kapan? Ayahanmu kuwi kok sajae penting. Nggih udakara setengah tahun munggahe nggih setahun malih. Setengah tahun munggahe sataun meneh. Gampange kowe mung arep nampik Semar. Kowe iki mung arep diboyong dimulyakake kowe kok ora gelem. Mbok kowe iki ngrumangsane kowe iki mung punakawane Pandhawa wae. Neng tekan seprene kowe tetep melarat. Kowe mung ajeg dadi batur ketibal 17. Lah mung arep dimulyakake wae kok ora gelem gleleng. Angkuh kowe Semar. Lan meneh Semar. Mau ngarep aku kandha. Nek jane aku ora percaya karo Semar, aku jane suthik teko ing panggonanmu kene. Nek gandeng aku kadhawuhan anak Prabu Duryudana, kepeksa aku kudu menyang. Mula Semar tak bujuk srana alus ora gelem apa kepeksa aku kudu nganggo srana sing kasar. Kersane sampeyan niku pripun? Halo sawangen. Aku rene iki nganti wadya bolos gelar papan kanthi sikep begawane ngayuda. Mula nek kowe wangkal wangkot ora gelem tak boyong, karang kadempel bakal tak dadekke karang abang, bakal tak obong. Oh, to kurang ajar tenan to. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.